Irem-irem kembang popong teratepang sari watarayungan Kadhe Sutama Gusti Sasangka kasongan Surya Prabanyo sumungkam keswa raras ruming sari-sari samya manuk smeng sarira marbuka candra kusuma lega wetenge ora ngempet neh. Ngapa, Kang? Kowe iki ora mbabar pirang to, Dimas? Ora. Mau kono muni krasa mbuang turan wingi. Ya wis tak sumanggake ora apa-apa. Mbangane engko nang panggung ora malah kaya jaman tekan dhisik. Iya. Siwa Anoman Pak D Senggono sak sowanku ngaturke bahasaku katur ya Di. Kuwi gemblong
mangli awang. Bila dalah jagat dewa Bathara jagat pangestu ngkala. Inggih girang Antasena. Kula tampi rawuh jengandika. Sembah bekti sampun kula tampi angkarya bongbong raos sing menggalih. Heeh. Kuwi lek Setyaki ya melu kuwi. Inggih. Raden Setyaki sarawuh jengandika kula ngaturaken pasegan monokrami tuwin Mambagya Harja. Ya Kakang Senggono. Tak tampa kawi gedhening atiku lan penggalihku rasa ayem. Ya mung sembah bektiku tampanen basaku tampanana. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Wanoman ngaturke sembahku katur. Nggih. Anggir Gatotkaca inggih kula tampi. Nggih. Wanoman sembahku tampanen Jawa. Inggih Anggir Antareja kula tampi. Wonten napa rawuh teng mriki? Ah iki ngene Dik. Aku tak omong wae. Kowe mung ngetutke mung gedhe jajane tok. Nek kon matur apa wigatine karo sing di omah mung klekus. Angger tekan dalan ana tulisan sate kambing Pak Wawi dindeke. Nyatanipun kula ngelih kok Anggir. Ah ngelih-ngelih apa? Aku lho sing awakku dene semene ora mangan sego. Andek puna kok gedene semono ora wani mangan sego. Ndangku ndak wetengku wah alhamdulillah tenan wingi tak nggo mayang ki wis rada kepenak. Biasane tak ubet stagen wetengku terus mburi tak naik keris ki ya ambekan tekan kecerat iki lorone Raja Mas. Ning wingi mayang awan kae penak aku. Nggih. Mergo ora mangan sego kuwi. Lah iki ngene sih Pak Danoman. Nggih, kados pundi nggih? Iki ngene. Oh iya nek mangan sinden tetep aku mangan tetep. Iki ngene ya, Dik. Iki ngene ya. Kados pundi ya? Kakean iki ngene. Iki sowanku sak kadang aku sowan rene karo Kakang Gatotkaca, sowan rene karo Kakang Antareja ki ora liya sepisan tetinju marang Karaharjane Siwa Senggana. Inggih, matur sembah nuwun. Kae mburi aku nggawa gula teh sembako kae. Nggih, matur sembah nuwun. Heeh. Diwet-wet. Nggih, kanggo bulanan. Nggih, matur sembah nuwun. Angka loro aku janjane mung arep ngejak karo Siwa Senggana ya Pak Danoman. Ngono. Mergo Bapak Werkudara ki lunga ning Ngastina. Teko paduka mangertosi lampahipun teng negari Ngastina. Ose aku nampa kabar. Pancen 3 sasi kepungkur aku mambu mie goreng. Tenan iki. Karo duren barang. Kok seger kaya ngene. Ngerti kene iki ngelih kok njur ngujo kaya ngono to. Sak titenono kok. Emane ra iso karo nyambi, ora entuk karo nyambi. Ha iki ngene. Bapak Werkudara ki 3 sasi wingi ora dimangerteni lungane nendi. Monggo 3 sasi ora bali. Nggih. Ada saben bapakne lunga ki mesti nang kick off. Tak luruk-lono ora ana. Tak luruk-lono ora ana. Lah iki aku nampa kabar nek Bapak Werkudara sowan ning Ngastina. Lho Kang saka kuwi aku mesthekke Bapak Werkudara ku mesti nek tekan kono mung anut grubyuke karo Begawan Durna. Mergo Durna kae mesti ngloropke karo Bapak Werkudara, ora mung Bapak Werkudara. Pepundhen Pandhawa kuwi mesti arep diloropke utawa dijangka patine utawa arep digawe ringkih karo para Kurawa. Mula Kang saka kuwi gandeng aku ora nrimakake. Iki mesti Bapak Werkudara ning Ngastina ki ping arep diloropke ana ing jurang ingkang sangsaran. Mula Kang saka kuwi gandeng firasatku wis kaya ngene iki, Dik. Sowanku rene karep ngejak sampean supayane ampyak awur-awur manengker gumuruh tumuju ning Ngastina negara Ngastina digoleki Bapak Werkudara ora gelem jak bali negara Ngastina diamuk, Dik. Anoman Pracandha Seta Cecarawon kapimendo Senggana Danu Prawata ya kono wedhu ngemuti beton
jagat Dewa Bathara jagat Pangestu para kok ngomong liyane mangke rumiyin nggih Anggir Antasena piye menawi jengandika nedya bidal dhateng negari Ngastina kula pringgaken menawi ndharatur kula sampun kanthi srana ingkang kados mekaten lha piye awit lampah jengandika menika ampyak awur-awur menika mboten sae ing sak mangke para kawula negari Ngastina ingkang boten mangertosi kenthang ilmu lakon badhe kaembet karaharjanipun nyatanipun rikala semanten negari Ngastina menika tartentu dipun jagi dening para wadyabala saking negari Ngastina aku ora wedi Kurawa wae Pakde Kurawa wae tuthuk indase kabeh wis ayo saiki nek arep mangkat ya gak ayo mangkat nek sing arep melu ya ayo nek sing ora arep melu ya wis Pakde Anuman ora gelem ya wis nang kene wae aku pengen arep ngomong kuwi kok intine nanging menawi ndharatur kula sampun kados srana mekaten awit menika sak mangke badhe ngempet dumateng karaharjanipun para kawula sak negari Ngastina ya wis ora apa-apa sing penting kok aku karo Mak Cilik Setyaki karo Kakang Gandurkaca karo Kakang Darsa budal rono ya Dik katriga mulung maing rompak ing wadya Keringatos paripun ingkang sami ombel wacana kasaru geger njopan nggih praptanipun Sang Raden Werkudara kaget kang sami mulat Swamya ngambrang kati karenaning kas pasewung yaning marga malatku wah Bapak Werkudara kok ngleleng piye sumpinge ditretes prada kaya parti kucing. Ora ngajar wong tuwa. Ora. Wah, jan aku agerem golek sampean lho, Pak. Golek ndi? Nang Ngastina. Ora nang Ngastina, aku ora nang ndi. Lho aku nampa kabar nek sampean nang Ngastina. Ora, babar pisan ora. Aku lagi wae prapta ning Kendali Sodo. Lah dalah kadangipun Kakang Werkudara. Senggono kakangku piye? Wigatine apa? Dene Syadi prapta ning pertapan Kendali Sodo. Senggono kakangku. Piye? Wigatine ya kuwi. Aku wis entuk apa sing tak gayuh. Apa sing tak gayuh wis kelakon kasempatan tak gayuh. Apa sing tak gayuh? Sinden meneh apa piye? Men iki wis teng telecek lho sindene endi-endi. Kudu kuwi perkarane bayi rasa ngerti. Ya neh, Engko tak omongke Ibu Rangayu, tak omongke Ibu Arimbi, tak omongke Ibu Naga Gini. Sampeyan syukur sisan. Ajar kowe ora. Malah aku entuk dawuh saka para Jawata. Yen to aku kudu mbedhah negara Ngastina. Sartane jejeke barang kang bengkong, benerke barang kang kleru. Ora liya, ya kuwi negara Ngastina bakal bedah sebab kudune sing lungguh jampar ning negara Ngastina kuwi barep kakangku sing ngukum kamukten ning negara Ngastina kuwi Pandhawa utawa Kurawa. Mergo rikala semana Kurawa kuwi muk dititipi karo Pandhu bapakku yen Pandhawa wis bali dadi gedhe. Negara Ngastina bali mring panguwasaning para Pandhawa. Mula kang saka kuwi Darasa Kurawa wis tutuk anggone kemul kamulyan. Saiki wancine
babarku durung bedah negara Ngastina ijen. Sing sarujuk ayo tak jak tak kanthi. Sing ora sarujuk ora sah melu mudak-mudak kempet patine. Siapa bayu rasa melu-melu? Ya wis ah. Ora sida. Wis kaya dibedah ning Ngastina. Arep maido. Ora. Wedi aku. Ora suwe-suwe ayo tututno. Nek ora gelem ning kene wae. Tak tetke. Romo Kyai kula dherekaken. Romo Kyai kula dherekaken. Kakang Mas Werkudur kula dherekaken. Ayo bungkik. Gatot Ndaraja Antasila Guru kakangku yen melu aku bedah negara Ngastina. Bedani jan sik, Pak. Yo. Salah. Neng dalan akeh pate ate kena apa mati pinedhang legan Jojo tarung seng kikir akari raga patan kariku Ngaglang bergagah kaya ndra mentrang kaya gendewa keparat Setyaki Karta Marmaya. Iya. Ayo. Aja mepalangi lakuku nggonku bakal mbedah negara Ngamarta keparat. War bedah negara Ngamarta kudu iso nglangkai ku Andra Setyaki. Wah, brab-braban suaramu babar bobo. Leno pangindam tebat dadamu kene marganing matimu Singolena prapting lalis. Oh, dadi randha bojomu ben.
Olah. Oh no. La. Wah yalah opo? Ngono kuwi Rondo. Joindo Subangga Ush Dai to Jod Ot Oh iyalah Jai Bocor deh Tel-tel ke barat. Meneleng matamu. Jar. Wis. Boyalah. Wah. Sambato edan. Bos. Pot. Payo. Ngapa we? Lah cak ngomongi aku barang meneh. Ora apa-apa. Aku mau arep mejang karo kowe. Mejang piye? Mbangane kowe engko mati saka tanganku. Heeh. Kowe bali yo. Piye? Aku kon bali ngono. Bali yo Ibu Okaman. Iya. Iya. Waduh. Wah!
Alah, ojo alah. Korban kowe. Oh, jar. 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 Ora loro. Yut. Ut. Ba. Jar. Ot. Got. Oh, ya. Jar. Apa mak klotik? Us. Oh. Jar. Oh. Setian wadah alon-alon arek ngantem ya wadah balah lo nyemen yen padha-padha. Ayo, anak-anak Pandhawa mungsuha Pakdhe Tirtanata. Ayo, kowe iso ngalahke Kartamarma, kowe iso ngalahke Satama lan liya-liyane. Kowe tak anggap ampuh. Ning nek kowe iso ngalahke Tirtanata, ayo sembah dlamak apus. Damen kobong dengkulmu melocot. Siwa Tirtanata, wah, Antareja, iya. Prabamu nendi? Ilang. Aku dadi persis kowe ora apa-apa, ya. Keparat. Kowe arep ngendel-ndelke kridamu, ayo. Saiki mungsuha Pakdhemu ing Bonongling, ayo langkauna kumandhane. Ah, mati kek. Metuwa. Wedan. Keparat ayo. Nek kowe iki cen lenang pangananmu kudune ora pop mie. Ayo.
Ndel-ndelke kri. Ah, mati aku. Ha. Mbok sing pas to, Dik. Aku sing goblok kok ngantem ora iso. Ha. Malah kaya wedhus to. Yut. Ah. Wus. Wah. Mburi nyambut gawe. Edan, ana seno kaya wong kentir. Jan aku kentir, ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata embang yen padha-padha. Ngapa, Le? Kowe arep nyusul kanca-kancamu? Iya. Arep nyusul kanca-kancamu? Kowe nyusul kanca-kancamu kowe engko kaya Kartamarma, kaya Tirtanata ndasmu benjut. Ora apa-apa. Tenan ora apa-apa. Tenan ora apa-apa? Iya. Penting ana betadin. Ora ana kene kok betadin. Ah, benjut stoke mari ngono wae. Pepet ora mari ya infeksi terus medar. Oh, cuk. Aja meden-medeni. Ayo. Kowe njaluk apa? Pop mie. Wo. Aku pengen lah, ora pengen ora. Bali ra? Iya. Bali. Ora cacah Kolonjono, ora bali. Ora kombur. Iya. Cangkemmu nglarake ati omonganmu. Kurawa goblok-goblok ora. Apa iki? Amuk susu Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Arep ngopo? Aku arep ngelabrak kowe. Arep ngelabrak aku? Heeh. Ning sing dadi mongsoku gatut kacaku aku. Oh, wong ki anggere nyawang rupaku ngombe dadi keselak kok. Sesangka elek. Ayo kowe minggir.
Gatotkaca sing kon maju nemoni aku. Ya. Tani kene. Kang, piye Dimas? Pak D Citraksi kon nemoni kowe. Njaluk gimer ndase piye? Aja to sik temonono. Urung-urung kok wis arep ora. Malah arep nyanti lho. Engko sik kira tak ngeterke jumbo. Gatotkaca. Kula kok melang-melang sampean muni ga. Ku nek meleset liyane. Kowe kok wani titi nendangi t. Sing duwe napa mboten kelaran? Ora kok kuwi ora. T. Tirtanata. Kula kinten nek niku. Kula menika wonten mriki menika pabaratan. Pabaratan iki ora ana sopan santun, ora ana unggah-ungguh. Nek ngono kowe iso tak jaluki tulung apa ora? Tulung ngoten mawon. Nek meleset liyane iya. Nyuwun tulung menapa? Kowe aku Gatotkaca. Udo. Gawanen mabur. Neng gegono mengko papasno sirahe papate sengkuni. Nggih. Mengko tak ndangkut. Tak tanggunge dhewe dosane. Nggih. Tenan yo Gatotkaca. Nggih, nyuwun pangapunten marang kula nracak. Ora ana nracak, sing tak cekeli wetengku. Nggih. Aku angkaten titimblesno ning sirahe papate sesengkuni. Nggih, nyuwun pangapunten. Heeh. Nyuwun pangapunten kula wantun kalian panjenengan. Edan. Waduh. Akeh nek wong nibani ndasku ora pangeling kae mau Citraksi edan. Wah, apet-petan rasane. Wah. Ya ngalah. Yalah. Citraksi. Cit. Iya. Jenggolmu melocot. Gimana, Man? Kurang. Cahedan kurang gundule atos kuwi ora. Sing ngakon nibani sirahku sapa? Nyuwun ngapunten nggih, Man. Menika kula wau mboten sengaja. Nggih, menika kula mboten sengaja, Paman. Ora kok kowe iso iki wau. Kowe iso hibur ki
kula dimungsuh Gatotkaca terus kula kawon terus kula di mabur terus diuncalke. Nek diuncal iki mesti nibone separan-paran ora kok ngarah iki ta. Nggih ngapunten wong sikil kula wau niku muni ndas. Sing kula arah sisiriae jenengan. Ning mbok nek niku dayane saka Gatotkaca wong mau Gatotkaca niku sumbar ngeten iki. Sumbar piye? Aja mong kowe siwa cici traksi. Kakak-kakak sing tuwek. Kon. Ayo. Kon mama maju rene tak kecekani ndase. Gatotkaca muni ngono kuwi. Muni ngoten niku. Gatotkaca. Oh, edan. Lah kok kowe wani karo aku lho cah kok edan tenan nggih. Yang pate tak takon lek pripun kowe mau dikon citraksi apa pancen kae karepmu dhewe lha kados pundi kok citraksi nibane ndasku kula dipun dawuhi kalian siwa citraksi didhawuhi piye Gatotkaca aku gawan munggah pasno sirahe Patih Sengkuni. Lah rak tenan ta, jan citraksi kok arep ngapusi Sengkuni. Ora iso. Wong aku iki gaweane ngapusi kok arep ngapusi. Gatotkaca. Pripun? Kowe tak juki tulung. Kados pundi? Aku gawanan munggah. Pasno cengele citraksi. Iya. Ya wis tak kendhang. Cepet. Ora nggo suwe, ora nggo sesuk, pokoke saiki detik iki kan. Njur pangapunten wae kula racak. Ora saged racak. Sikere. Waduh. Kaya sida ndasku iki. Ya alah iki keneng lingiran apa to iki? Waduh. Lho kok metu getihe? Cit. Ya. Gimana? Ndasku kok metu getihe? Kula wae masang bebendruman. Aku reti sampean arep balas dendem kalih kukula. Tadi kula masang bendo, kula plagrangke ngaten ngepasi sirahe sampean. Sampean arep ngarah cengel kula. Ning tidak bisa. Harus negosiasi dulu. Edan ra. Citraksa maju rung ngestaken dawuh Mama. Endi ta wayange mau ya ampun. Wonten dawuh Paman. Ora kok iket dhisik apa ya arep dadi wong lenang sejati. Lampun ngeten mawon trima kok Paman kados pundi. Arep maju perang mangsaipun sinten? Mungsuhe Gatotkaca, Antareja, Antasena karo Anasetyaki. Pun kula tak bubuk mawon. Lho kok turu wae piye to? Kula niku arep wong wedok kalah mosok arep mungsuh satriya. Ambek kula nggih pun mboten saneka-neka. Pun nggih, Man? Iya. Mangane mengki ngrekoso awak kula.
Luwung kula istirahat. Pun nggih, Man? Iya. Dan setan cah malah ngidoni. Rene. Pripun, Man? Rene. Pripun? Sampeyan kok numpuki kula teman mengke nek ingin lho. Dengkulmu mlocot. Wis ta iki Dora. Oh, nyipang marga Depate. Mas Udara. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe kelar irang-wang Duryudana kakangku Dimas Werkudara wis bali mrene wis ayo saiki gandeng wis tutuk nggone Kurawa kemul kamukten ayo kaki pasrahno wenehno Dampar Ngastina lho Dimas ki kepiye jarene Dimas Werkudara budal ing Ngamarta arep mbedah negara Ngamarta sing kandha sapa aku lagi wae teko ning negara Ngastina lha kok dadi menclah-mencleh kenemu Dimas Werkudara jagat Dewa Bathara sumbarmu ngarwara karo aku kowe jebul mung ngapusi karo Duryudana ucapmu wola-wali blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sendhi ayo lha kok kowe malah arep ngarah Dampar Ngastina sing duwe wenang tumrap negara Ngastina kuwi Pandhawa utawa Kurawa Kurawa kuwi mung wong nunut Kurawa kuwi mung wong nunut Kurawa kuwi mung saderma dititipi negara karo Pandhu bapakku ayo mula nek kowe ora gelem menehke Dampar Ngastina sing mbok wenehke kudu sirahmu lah kok kowe wani karo aku wani mulasara karo aku wah lagi ancang Edan Werkudara
wong negara Ngastina. Ratune Rak Kunjara. Wah, aku tak lungguh jampar Ngastina, Prameswari Ngastina, Banowati gonjake. Wah. Ngambar-arum sanggu suma ya talmawur madu bronto Kanggo pet Werkudara kowe ngapa teko ning kene kok arun joget-joget terus lirikamu sarwa ngemu surasa Werkudara liriamu kowe nemu meti aku kaya to seneng karo aku. Wah, pancen yo. Aku seneng kowe. Ayo. Wis suwe aku mendem rasa tresna iki. Banowati, tambahan tresnaku Banowati. Halo, ben aku ki mbakyumu dhewe, mbok yo eling. Mbok yo eling kowe aja ya ngono kuwi. Aus lah ora betah. Aus lah ingin. Ayo latenono aku. Buah kuwi. Apa lho? Wara. Apa lho batu-batu Pak Werkudara? Setan Werkudara. Topet, tulung anakku. Tulung. sangsaya dalu aras abyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya madya
ratri umrang gandaning pos pita gareng giwaning udyanira sang dwija para mrengeng lir swaraning madu branta manungsung sarining kembang Srewing Sang Hyang Arga pantosing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita namung Sang Hyang Pratanggapati njudul saking brangwitan kalingan mega sarta gunung-gunung parandene kang bisa merbawani jagat raya Dupitata sing kamantian dewasane wau ngawususa manjine wis nganjik gara-gara Sukramangkara tumpah menda tete kalapa samawar cita anggara rakatha buta maesara Saraswati mintu Eka dwi trisatara panca sacapta asta nawadasa apa to kang dadi pertandane kang goro-goro nalika semana mung kinarya ngurmati Wijayarawat Sangya Parabana kawan Ilona Semar Putrana yo kadharaken Sangya para putra sami gojegan madaning alas Raramba nalika semanten medal tlatah ngeksi gandha Janeng-janeng nalika kadhi langit